kandhani kok. Lah saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Basa Jawa sakaremu, basa gibas sakaremu, gembel sakaremu. Pedake wedhus. Masalahe kok ngayal. Basa Jawa, ndak usah macem-macem to. Lah, Wong ini kamu itu sebetulnya itu medok. pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke Ngomongi kamu. kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omongi nek rupane jan gemeske ning Desit. Iya. Desit ki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mepo salak apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piai Gogek ki sik nom-nom iki ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian Yojakana ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh iya ya, boyahoho ya. Apa sah? Boyahoho iki ora apa-apa. Oh, Nah, halat apa? mangan. Ki karo mikir aku. Pinter. Yo guys diwiwiti. Lelibel gak diwiwiti. Akhirnya saya dilem. Apa? Libel. Libel. Apa libel? Enggak Pak? kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gak lelibel diwiwiti. Yo. Nyanyi? Bene pinter. Nembang? Ayo sah libel sah. Yo kita libel bareng.